Wektune barang ndak ora cukup wong iki ya cerita dawa. Ya ya tak dherekake, Mak. Kang Samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ung ung tan kawusa manjing wonten gupit sanggar sarum nenggih Harya Suman ingkang ngempalaken sangganing para sata Kurawa pating bleber pating Calaka Tirta ambyar ana ing daratan. Ya Mas, ya Mas. sangyaning prawadya bala mandeka dolawan bindi pasur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa pandira kakandha mawarna warna pindha jala triyana sri kawuryan. Om Om Paman Suman wonten menapa dene jengandika Paman Suman ngawi sanggening para putra-putra Sata Kurawa. Kebah ingkang putra pun Kurupati kula cumadung dawuh Paman Suman. Paman Suman wonten menapa sampeyan ngawi sanggaring para putra-putra para Sata Kurawa. Kula ingkang putra ing kula ingkang putra pun Dursasana cumadung dawuh lho. Kula cumadung dawuh. Pamanadyan putra pun Surtayu cumadung dawuh. Kula pun Kartadenda cumadung dawuh. Kula pun Kartipiya cumadung dawuh. Kula Kartamarma cumadung dawuh. Kula pun Suhasta cumadung dawuh. Nanadyan kula ingkang putra pun Citraksi nyanyang dawuh man. Enten apa dene paman-paman Sunar? Suman kok Sunar. Bapak Paman Suman ngawe sangganing para wadyabala kepareng putra pun Citraksi nyanyang dawuh. Paman nadyan kula pun Citraksa cumadung dawuh paman. Mbah kula cumadung dawuh ke putra pun Durgagati wonten menapa Paman Suman? Anak Mas Kurupati wonten timbalan. Mugi andadosna ing kawuningan anggen kula ngempalaken sangganing para anak-anak kula Sata Kurawa. Panjenengan sak kadang kadeyan kula klempakaken wonten ing alun-alun negari Ngastina dinten sak mangke menika ingkang wigatos namung badhe ngrembak kamukten negari Ngastina. Liripun kados pundi Paman Suman paring dawuh mekaten nggih. Ingkang dados Nalindra wonten negari Ngastina sak mangke ingkang paman Nalindra Ngastina Prabu Pandu Dewanata. Menika nembe rinantam, menika pancen rinancang dhateng paman pun Suman. Supados Ngastina menika mboten dawah wonten astanipun kadang-kadang sampeyan para Pandhawa. Nanging dawah wonten astanipun para Sata Kurawa. Jaranipun kados pundi? Atmajanipun Prabu Pandu Dewayana ing mapan wonten telenging wana Minangsraya ingkang wujud bungkus ingkang sampun gangsal waswarsa menika monggo sami dipun puruki. Menawi tra mekaten monggo kula dherekaken bidal tilik dhateng kadang kula Taruna. Namas Kurupati wonten dawuh. Wiwit dinten sakmangke panjenengan sampun nganggep bungkus menika kadang panjenengan. Amargi menawi bungkus menika mangke ngrembaka. Tumunten ngrembaka kadewasanipun pecah saking bungkus, tumunten dados jalma wantah. Inggih, lare menika ingkang badhe dados palang anggen paduka badhe ngenyam kamukten negari Ngastina. Tegesipun Mas Kurupati mboten saged muktekaken kadang-kadang sampeyan Kurawa ingkang semanten cacahipun menika. Mboten Paman Suman inggih. Mila kula nyuwun dhateng jengandika anak Mas Kurupati supados sakmangke nisihaken raos pasdherekan kaliyan turasipun Prabu Pandu. Sampun ngantos panjenengan menika nganggep anak-anakipun Prabu Pandu menika kadang sampeyan ning dianggep menika satru mungguing cangklakan. Yen ora disingkirke mesti bakal dadi maksiat. Lajeng paringipun kadang-kadang sampeyan dipun kepiyakaken bidal wonten wana Minangsraya. Muruki wujudipun bungkus. Nek pun dumugi wana Minangsraya wis ketemu wujuding bungkus, aja diwenehi urip nanging rinanjap gegaman supados bayi ingkang sampun umur 15 taun menika anakipun Prabu Pandu menika pejah wonten ing wana Minangsraya. Nggih, Nak Mas Kurupati. Ing kagat risang kapurang urangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana. Oh, paman. Bab perkawis mejahi bungkus menika gampil. Jernyatanipun bungkus menika mboten saged kumrembyaken asta njumangkaken suku. Namung wujudipun bungkus ing papan wonten telangi wana Minangsraya. Nanging menawi ngantos wonten pandangun saking paman Prabu Pandu Dewayana, menawi ngertos bungkus pejah wonten ing wana Minangsraya. Wah, lah panjenengan menika nuwun sewu lho. Mila mboten aneh wong ya durung dewasa. Mila babagan perkawis punika anggenipun menggalih menika lajeng ngrempit rungsit lan rumpil. Monggo nyatanipun menawi ingkang Paman Prabu Pandu menika nyuwun priksa kok bungkus tekaning pati. Lah wong nek mapan ning alas kok ana ora kono ora mati ki kepiye coba? Matur kemawon mangke menawi Paman Prabu Pandu menika ingkang paman menika nyuwun priksa kok bungkus tekaning pati. Panjenengan matur kersanipun ingkang paman. Bilih bungkus dipun pulasara dening sato kewan galak ing mapan wonten ing wana Minangsraya wis bubar rampung, ora bakal diteliti, ora bakal dititi priksa. Mati ya wis mati ngono wae. Ning sing wigati rak sampun ngantos ngertos yen sing mateni bungkus menika Kurawa. Dursasana wonten dawuh. Miturut penemune piye Dimas? Mathuk lan gathuk apa ora kelawan penemune Paman Suman? Oh, nggih mathuk ning kok mbebayani. Mergi menapa? Kanjeng Paman Prabu Pandu menika nuwun sewu nalindra mboten nalindra loro saudon telu saurupan ning ratu sing wasis waskita ngesti. Ratu sing pancen lantip panggraitane nek nganti atur durung ngersanipun Paman Prabu Pandu. Ya nek Paman Prabu Pandu menika mboten prisa nek ngerti oh lah cilaka. Kurawa 100 ditundung minggat saka negara Ngastina dadi kere. Gladran ning dalan ora duwe papan ora duwe dunung. Dursasana wonten dawuh. Aja duwe penemu sing aneh-aneh. Antepno tekadmu weningno rasamu. Ora ana ingkang gumana musik ana ing atimu. Kejaba mung kamukten negara Ngastina. Nggih, nggih. Lah yen nganti kowe ora entuk kamukten terus aku tak takon, upama sing dadi ratu kuwi turasing Prabu Pandu utawa anake Prabu Pandu. Terus saya aku tak takon karo kowe. Yen kowe melu bapakmu ning Kadipaten Gajahaya, apa kira-kira Gajahaya Kadipaten mung semono wae kuwi ngukop dinggoni para sata Kurawa ingkang semene akeh. 100 cacahe mongko besok bakale padha rabi, ya apa ora? Oh, jelas. Jelas niku mesti rabi. Lah nek padha rabi terus padha duwe anak saka 100 dadi 200, 300 nganti ndrebala pirang-pirang. Apa ya cukup Kadipaten Gajahaya dienggo manggon para sata Kurawa? Mula nek Kurawa ora iso ngrebut Ngastina kuwi wis to, pesthekno yen Kurawa bakal ora kepenak nggone urip ana ing jagat. Mula kudu Kurawa iso ngrebut negara Ngastina. Lah niku carane sing angel ning mriku niku. Kowe ora usah melu mikir. Sing mikir ben amanmu Suman. Kuwasa kan kari nglungguhi klasa gumelar, ming nglungguhi kepenake. Oh nggih, nggih ngestokaken dawuh. Nek ngoten kula ming nggih sarujuk mawon. Yen to kabeh padha sarujuk, tumuli dina iki ayo padha pasang baris. Pacak baris lumarap ana ing kono Minangsraya. Anak Mas Kurupati wonten dawuh. Kula suwun sampun ngantos lampahipun Kurawa menika dipun ngertosi dhateng sinten kemawon. Nggih, ngestokaken dawuh. Menawi kula mekaten Karta Denda wonten timbalan ing dawuh. Mara kowe tak tuding dadi cucuke ngajurit. Budalna wadyabala dina iki. Lho nggih, ngestokaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.